Dulur-dulur, piye kabare dina iki? Sehat walafiat kabeh kan? Muga-muga padha seneng ya lur ya. Lur, iki aku saiki ndek kene Baran Randu Gading lur. Iki wayahe perform Lembu Junior lur. Ayo lur, padha mrepet cedak kalangan mumpung wayahe jogetan lur. Sampeyan pasti gayeng-gayeng tenan nek wayahe jogetan ngene. Soale apa? Soale atine kabeh iki padha bulah kabeh ngene lho lur. Nah lur, sampeyan delok ta banteng cakep-cakep gawe. Ayu-ayu tenan. Ono banteng sing warna pink, kaose ijo royo-royo. Ya kemule ana kuninge. Wis tambah cocok ngono lho lur. Ayo lur, padha mrepet lur. Yo aja ngado-ngado iku lho. Ya, wis wayahe dinteni karo Mbak Yu sing ayu-ayu tenan. Tapi aja lali ya lur. Ya padha nggawa saweran. Lah iku lho. Lah wis wae kencak koyo ngono kan enak kan mek wayahe jogetan koyo ngono ya seru tenan ta lur lur. Wis ayo padha mrepet sawer. Mosok sampean tok rek sing seneng ya banenge ya kepin seneng ta rek. Ayo rek. Mrepet kene iku lho ana sing wis goyang-goyang tangan koyo ngono. Ayo mrepet mumpung durung kalapan. Selfie oleh wis pokoke sampean sak karepe sampean ya. Iya wis lur ya. Sampean lanjut aku tak golek tempat sing pas gawe nyuting ya lur ya. Oke lur, lanjut. Ayo dulur, iki wayahe kalap. Padha minggir, padha rada ngaduk saka kalangan ya. Soale iki bantenge lek wayahe ngamuk wis blujur wae. Iki mumpung sik didongakno karo Bapa Pawangi. Ayo padha gas rono. Aja cedek-cedek ya. Kok kesruduk sumune aja disalahno bantenge lho ya. Ya padha jaga-jaga diri kabeh. Ben padha enak kabeh. Ya bantenge ya penontone ya sembarangane padha enak. Ayo dulur, padha minggir kabeh, rada ngatur deloke ben penak juga. Ya wis, ayo dilanjut.
lur, aku tak nyuntik sih ya lur ya, sampai nikmati kalapan gantengan Lembu Junior. Oke lur. Segar waras. Ketemu menelur dengan kesempatan lain suasana ya, podo-podo lestari no budaya tradisional khususnya Bantengan Malang ya lur. Ya wis lur, aku tak pamit mundur. Jenengan kabeh tonton sampai pungkasan, aku tak di posisi yang lain. Muga-muga dulur kabeh sehat walafiat ya. Oke lur, salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu.
Nes.